والماء الذي يجوز التطهر به سبعة أنواع والماء لن تتوي بنيو الذي يجوز كمنام التطهر أبا gawe sesuci bihi kelawan iku banyu sabaituan bariniku ana pitu warna sabaituan bariniku ana pitu sekehe warna siji mausamai banyu langit ay al-maqaru tegese banyu udan wa ma'ul bahri lan kabindo banyu segara wa ma'un nahri lan kaping telu banyu kali wa ma'ul bi'ri lan kaping papat banyu sumur wa ma'ul aini lan kaping lima banyu sumber wa ma'usaji lan kaping enam banyu salju wa ma'ul baradi lan kaping pitu banyu baron pun agzamul ma'i utawi pira-pira bagian banyu yang qasimul ma'u utawi iki aqsamul ma'i utawi iki iku mertelakaken pira-pira bagian banyu pentiti yan qasimul ma'u ila arba'ati aqsamin bakal nerima kebagi al-ma'u apa banyu ila arba'ati aqsamin maring papat sekehe dumduman al-awwalu utawi bagian kang awal tahirun bi nafsihi iku banyu kang suci ing dalam datiahe tahir mutahirun li ghairihi tur kang nyucikaken li ghairihi kadue seriane tahir ghairu makruhin kang ora den makruhaken istiamaluhu apa ngegunaakene tohir tegese banyu kamara den makruhaken apa istiamale ngenggone banyu wawalan utawi iya banyu tohirun binapsihi multohirun libairihi gairu makruhin istiamaluhu rono al-ma'ul mutlaku iku arani banyu kam mutlak apa banyu mutlaku niku ay alladhi yusama ma'an bila qaidin lazimin tegese alladhi banyu yusama kanten arani ya alladhi ma'an ing aran banyu bila qaidin kelawan orang anak qaid lazimin kang lazim amma ma'ul juzil hindi anapun utawi banyu kelapa kang bangsa India fala yusama alma al-mutlak iku mangkara den arani ya banyu kelapa alma al-mutlaq ing banyu mutlak bahwa mangka utawi banyu kelapa tahirun iku bahwa iku mangka bahwa mangka utawi banyu kelapa tahirun iku banyu kang suci pinapsihi ing dalem datiahe banyu kelapa atau tahirun ya juju syurbuhu wenang apa syurbuhu nginume banyu kelapa walakinnahu gairu mutahirin li gairihi lan tetapine banyu kelapa gairu mutahirin iku ora bisa kang nyuci akan
Libairihi kedua senyane si ma'u banyu kelapa tawatohirun. Palaya juju at-tahuru bihi mangkoraunang at-tahuru apa gawe sesuci bihi kelawan ma'ul jaujil hindi. Wasanilan utawi bagian banyu kang kaping loro tahirun binapsihi iku banyu kang suci binapsihi ing dalem datiyahe tahir bayru mutahirin ligairi kang ora bisa nyucikakan ligairi kedue seliane makruhun tur kang den makruhaken
istimaluhu apa ngegunaakan nenek tohir wawa lan utawi dia tohirun binapsihi mutohirun liwairihi makruhun istimaluhu atawa wawa lan utawi yaki makruhun istimaluhu ujungnya berapa Al-ma'ul musyammasu iku banyu kang den panasaken. Banyu sing dipanasaken pahat. Musyammas sing di sing dipanasaken matahari. Warabi'ulan utawi bagian banyu kang kaping papat. Ma'un mutanajjisun iku banyu kang nerima najis. Walaya jujuh mangkoronan istimaluhu apa menggunakan ini ma'un mutanajis bilwudu'i in dalam wudu' au ghairihi atawasriyani wudu' punti banyu sing najis puniku wahuwa nau'ani langkutawi banyu mutanajis iku anarom warna atawa siji al-makul qalil banyu kang gedhi alladhi halat fihi najasatun kang manggon fihi ing dalam makul qalil najasatun apa najis atawa alladhi halat kang teka fihi ing dalam makul qalil najasatun apa najis manggon-manggon sawaun kana mutaghayyiran amla iku pada utawi anatah kana anak ia banyu koli banyu tadi mutaghayyiran iku kang mutaghayyiran iku kang berubahakan amla atawa ora ya amla atawa ora sawaun kana iku pada iga utawi anatah anak iya najasatun merondorapa eko anatah anak iga iya najasatun mutaghayyiron iku kan bisa ngeberobahakan amla atawa ora ora bisa ngeberobahakan ya mutaghayyir ya kerarane bagian banyu mutanajis puniku al-ma'ul kasir banyu kang akeh namun al-mutaghayyir kang bisa ngeberobahakan ia ma'ul kasir binajasatin kelawan sebab najis ya wal qalilu ma kana duna qullataini lan utawi iga banyu kedih lan utawi banyu kang kedih ma kana iku barang kang ana iga ya ma duna qullataini iku seanda perong pula wal gasir lan utawi banyu kang akeh lan utawi ukuran banyu kang akeh ma balago iku barang balago kang tumeka iya ma kula taini ingrong kula au aksaro atawa hale lui akeh wal kula tani ibaratun anmiq daril ma'i lan utawi dua kula iku siji ibarat anmiq daril ma'i saking ukuran banyu alladhi tasa'uhu al birkatu kang ngemot ho ing banyu al birkatu apa kolom tuluha utawi panjangi kolom dira'un warub'un iku sedira lan serubu
sediro lan serubu, sediro setengah meter sediro. Wa arduha lan utawi ambane kolom, wa umkuha lan jerone kolom, jerone birkah. Kadali ibu kaya mengkono sediro lan serubu, ya. Benar. Atawa autulua atawa utawi dawane kolom, wa arduha lan ambane kolom, wa umkuha lan jerone kolom. Nah wu iku seumpamane 60 cm. Iku umpamane 60 cm. Wawa lan utawi iya 60 cm. Yusawi iku memadani iga iya 60 cm. Ing 216 litron. 216 liter minal mai saking banyu, literan di literan Indonesia, literan Indonesia, Indonesia karena hospital di Indonesia ya. Jadi walhasil tuluha 60 cm, dawani 60 cm, ya legani atau ambani kolom. Ambani kolom iku 60 cm. Jeroni kolom 60 cm. Iku ukuran 20 wis bokan arep gawe kolom kamar mandi kudu diluihi ya bokan asap segala. Aja ngepas, lama ngepas. Iku hanya sekedar ukuran. Bes al wudu utawi iki iku mertelakaken wudu. Ya waladi he anak isun. Santri iku termasuk ke anak. Ya waladi he anak isun, lamun sira duwe anak berarti putu. Kakang. Ya waladi he anak isun, kod arabta teman-teman ngawaruhi sira anak king, anak king, anak raja. Kod arabta teman-teman ngawaruhi sira anak king, kaifiyat al wudu'i ing kaifiyah pertingkah tata cara wudu, wajani'a a'malihi lantim sekuabeh amal-amale wudu, wal'ana lantim dalam saiki nuridu ngarpakan isun anna arifai ngarap yentang ngawaruhi isun anna tilkal a'mala ing setuhune mengkono-mengkono pira-pira amal ba'duha iku utawi sebagianane tilkal akmal purudun iku hukume wajib, iku hukume fardu. Layasikul wudu'u, ora bisa sah al wudu'u apa wudune bitarkiha kelawan sebab, gara-gara bitarkiha kelawan ninggale bitar dia kelawan ninggal iku puru purudun atau dibalikkan nil tilkal a anding bakdu dawane wajah min mana bati syahri rasil muqtadi iku saking enggan cukule syahri rambut das al-muqtadi kang kaprah cukule endas, cukule rambut endas al-muqtadi kang kaprah ila matakta majma'a majma'illah yaini
Mari tumekang maring barang kang tetep ing dalam besar-besare majma'il lahyaini anggon kumpule lahyaini lahyaini anggon kumpule iki jabatan iki arane anggon kumpule lahyai wa ardu lanutawi ambane wajah minal udunil yumna tetap kurang sempurna malayatimul wujub ya malayatimul wujub illa bihi bahwa bahwa apa je bahwa ibunya meninggal malam malam ketimpa patwa mashubat dirasi lan pardune wudhu sing nomor papat yaitu wa mashubat dirasi musab sebagian ndas min basyarihi saking kulit-kulit ndas au syahrihi atawa awas au taksim atawa rambute doang antawa rambute endas alladhi fi haddi kang tetep ing dalam haddi batas-batas rosi gosluri daini lan kaping lima fardune wudu gosluri daini ngumbah sikil roro ma'al ka'baini sertane ka'bain kekiyam loro wa tartibulan ka'bin enam pardune wudhu kuliku tartib fi af'alil wudhu'i indalam ngelakoni wudhu sing awal sampai akhir wudhu tartib kama zakarna hu kaya oleh wisnu turakan isun wisnu tur isun ingga jirki musuni ho ingam ma kuduruntut sing awal kudu didinginakan sing akhir kudu diakhirakan sunanul wudu utawi iki iku mertelakakan sunah-sunah wudu mau fardu nih ya niat ngubah apa? Hah? Niat ngubah rarai wajah, ngubah tangan roro, ngubah sirah. Ngubah sirah ba'dur raksi, ngubah sikil roro. Iku anggota sing wajib dibasuh. Sunanul wudu utawi iku pira-pira kesunahan wudu wa sunanul wudu isnata asyar utawi pira-pira sunah wudu isna asyar iku isnata asyar iku rolas ana rolas kepaham siji atas niyah majad siji atas niat kira aku bismillahirrahmanirrahim maca bismillahirrahmanirrahim wa ghuslul kafaini lan kapingga ghuslul kafaini ngumbah efek-efek loro ilal ku'aini tumakamahin ku'ain penggelangan loro ku'aini penggelangan ini penggelangan di penggelangan loro asiwaku bi'arokin lantaping teluk sunah wudu asiwaku sesiwa bi'arokin kelawan kayu arak au fir jaun atawa kelawan kayu fir jaun au kulim syaihin atawa kelawan sesuatu saban-saban suwiji-wiji khoshinin disimpai kan asap khashinin kang kasar ya
sedurunge apa aja? Sedurunge ketemu, ketemu kanan tangan, sedurunge ketemu. Bismillahirrahmanirrahim, bari ngubah efek ya. Kuis beres ngubah efek terus sesiwa ya. Langkaping papa sunah wudu iku al-madmadhah. Apa madmadhah? Wa hiya lan utawi madmadhah idkhalul ma'i fil fami. Iku manjingaken banyu ing dalem pam. Ing dalem cangkem. Wong kene mah istilahe kekemu. Wal istinsyak langkaping lima sunah wudu. Intinsyak. Apa intinsyak puniku? Wahuwa lantutawiyah intinsyak idkhalul ma'i fil anfi. Iku manjingakan banyu fil anfi ing dalem cungur. Panjingakan ya. Wa takhlilul lihyatil kasati lantaki iku nyorok-nyorok atau nyelan-nyelan jenggot lehyatil kasati jenggot kang kandel sunah jenggot si kempal bahasa kita ilang kapinginame nyorok-nyorok jenggot kang kempal wa masujami irasilan tapi itu musab sakabehe sirah sakabe endas rambutnya kudu ke pasangan anak pertingkaya pertingkaya sering di surah akun wa masal udhuna ini dipraktekakan ini kau sering pada ngedilang prakteke wa masal udhuna ini bima injadidin la banyu kang anyar wa tahlil wa safiyil yadaini wa rijlaini lan kaping sangat nyorok-nyorok pira-pira jerigi tangan roro lan jerigi tangan jerigi sikil roro wa taqdimul yumna lan kaping sepuluh sunah wudu ngedinginakan arah-arah tengah alal yusra narikakan arah-arah kiwe wa taslisu taralan kaping sebelas sunah wudu taslisu taral ming telu nek sesuci atau telung balen akan nek sesuci wal mualatu lan kaping rolas kesunahan wudu al mualat ikut nuli mulai al mualat nuli nu puniku nuli yes sunah wudu alati tubtilul wudu'a utawi iki iku mertelaaken kang tubtilu ngebatalaken iya alati al wudu'a ing wudu ya bunayya anak isun ida tawaddok takatskala wuduk sira takatskala uis wuduk sira wuduan kamilan kelawan wuduk kang sempurna ya jujulaka mangkawenang laka kedwe sira antusolia bihi apapienta sholat sira anaki bihi kelawan wuduan kamilan kunija as-salawatil muta'adidah ing pirang-pirang sholat al-muta'adida kang den wilang-wilang malang takti gah ing dalem selagini lang takti durung nekani al-umuru apa pira-pira perkara alati tubtilu si al-umur puniku kang batalakan ya umur wudu aga ing wudu nira wal umur maning lan apa pirang-pirang perkara
wal umuru lan utawi pira-pira perkara alati tubtilu kang bakalaken iga iya si umur ho ing wudu kang bakalaken iya si al umur ho ing wudu tusamma iku den arani iga iya al umur nawaqisul wudu i nawaqisul wudu i ngebubare ing kira-kira kang ngebubar wudu nawaqis disebale jamak sekat mental jumo nawaqitul wudu i kira-kira kang ngebatalaken kang ngebubar ing wudu ibudu wisi gahning kono lamun usdue lamun kita usdue wudu kok manggak sholat sing wakil hapilan balen balik harus sholat kore dilarang selagi ini durung ketekaan sing ngebatalakan ibud wudu nawaqidul wudu'i utawi iki iku mertelakaken pira-pira kang nawaqid ngebubare wudu kang ngebubare ing wudu wayang kudul wudu'a lan bakal bubar al wudu'a ing wudu khamsatu asya'a apa lima sekehe perkara sigi khuruju syai'in matunis sesuatu min ahadisabilaini saking salah satu gedalan roro kakubulin kaya kubul kabaulin kaya muyu wa ghaibin lan ghaib wa ghaibin lan kaya ghaib ngising barazin kang kotor-kotor ya. Barazin ya. Barazin sing kotoran. Kaya kotoran-kotoran. Kaya metuna kotoran-kotoran sing salah suwiji. Kubul tubuh. Sing nomor rawan naumu ala hayati bayiril mutamakini minal abdi bimak adi. Kaping rarana iga sing batalaken wudu iku annaumu turu-turu ala hayatin ingatase siji tinggal gairil mutamakin kang ora kongang kang ora tetep kang ora mungkin inkan minal ardi saking bumi bimak adihi kelawan enggon lunggu hezi wong sinaun sina ini atau lah membalikkan bimak adi kelawan tunggul dodoke si mutamak in sina ini amma naumu anakon kutawi naumu ala hai atil mutamakin ingata setingkah kang tetep jubure enggon dodoke tegese jubur fala yubtilul wudu'a mangga ora bisa fala yubtilu mangga ora bisa membatalkan igayan naum ala hayatil mutamakin al wudu'a ing wudu sing nomor telu wa zawalul akli pembatalan wudu sing nomor telu ilangi akal bisukrin kalawan sebab mabok au marodin atawa buhin au jununin atawa etan au ijumain atawa ayan walam surrajuli almar'atal ajnabiyah sing nomor papat pembatalan wudhu yaitu lam surrajul nyekel wong lanang nyekelek wong lanang nyekelek wong lanang langsung nyekelek wong lanang iga nempele wong lanang almar atal ajnabi ing wong wadon kang bangsa ajnabi puniku goer mahrom
ya al ajnabi ku duduk mahram min ghairi ha'ilin saking gabair ha'ilin saking orang anak alim-alim lamesa itu orang anak alim-alim laka penghalang bahwa laku tariya lam surrajul al-markatal ajnabiyah nakidun iku kang ngebubar lilamis kedue uang sing nyekel wal malmus lan uang kang bengkau cakele ya kepoel lamun kepoel mak masu ya walau kana munaka ha'ilun remen lan lamun anak hunaka iku tetap ing dalam kene-kene ing dalam kene-kene lam surajul al-markatal ajnabiyah ha'ilun apa anak alim-alim remeh falanak bok mangka ora bubar mangka ora nana batal wudhu iku maujud hina idin arikala iki lautana hunaka ha'ilun lamun anak alim-an wa masu farjil adami langkafin lima pembatalan wudhu masuk nempas masuk nempas wudhu nyekel masuk musafe parjil adami parjine kang bangsa adam bibat nil kafi kelawan jero efek wawalan utawiya masuk parjil adami naki dun iku kang Eko ikan ngebatalakan ia masuk farjil adami bibatil taki lilamis kedua wong si nempas kedua wong kan nyekel dunal malmus hale ora si dicekelen ora itu tapi gak tafsir itu ya tafsir mungkin ini kita beda mungkin tafsir di sini marah ada ibtidaan ya ibtidaan terus istilah-istilah pokoknya kayak kita pikir dan mau pikir. Ma yang romo ala man batala wudhu'uhu utawi iki iku barang kang haram ia barang alaman ingatase uang batala kang wis batal wudhu'uhu apa wudhu'ne si man ida anta kodo wudhu'uka tatkala nerima batal apa wudhu sirah haruma alaika mangka haram alaika nyata sesirah pahat salah satu asya'at apa telu seke perkara lamun kuis orang tua yang wudhu iga pahat atau haram as-salatu sihi sholat masul mushaf wa hamluhu kapindo nempas mushaf nempas mushaf waham musafma ana jilide musafma ana jilide Al-Qur'an berikut jilid-jilid rumus kaf lamun Qur'an ma'atiya selembar juga disebut Al-Qur'an ya wahamluhu lan ngegawane mushaf wa tawaf bil ka'bah lan kaping telu haram bagi orang yang tidak punya wudu at-tawafu apa tawaf atau tawaf bil ka'bati kelawan ka'bah ya sing nomor 3 ya iku tawaf bil ka'bati kelawan ka'bah wis hikmatul wudhu'i utawi iki iku hikmahe wudhu iki rahasiane agama syariat agama menganjurkan wudhu arab sholat wudhu arab maca Quran wudhu arab turu wudhu sunnah kullu man yatawaddau utawi saban-saban wong kang gawe wudhu iya si wong yang silu pamangu jadi hal saking domire yatawaddau yaksilo hale ngumbah iya si iman yatawaddo
pamahu ing cangkeme manja tawaddo wa anfaqulan ing cumure manja tawaddo wa udunaihi lan ing kuping rorone manja tawaddo wa wajhahulan ing raraine manja tawaddo wa yadaihi lan ing tangan rorone manja tawaddo wa rijlaihi lan ing sikil rorone manja tawaddo fayuzilu annadil aqba ya fayuzilu igaiku mangkang ilangakan bakal ngilangakan ya si manja tawaddo saking ikilah pira-pira anggota si kuis disebut mauta pam anku al aqdaro ngilangakan ing kekotor wal atribo ya wal atribo wa ghairu haklan liyani aqdar lan atribah kuman-kuman wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono lan kelawan mengkono-mengkono iga yubsilu pamamu yusbihu subuh-subuh iga yasih man yatawaddo nadiban iga hale bersih lan kelawan mengkono-mengkono iga yuzilu bentuk yuzilu an hadil aqdai al aqdar yusbihu iga dari subuh-subuh yasiman nadiban hal yang bersih wa mata kanal insan lan kapan-kapan ana al insanu sapa manusia nadiban iku bersih kasuro nasyatuhu mangka akeh nasyatuhu apa semangete panggina sesi insan wis berarti lah membuang pemalas itu uang singkot kotor ya uang kotor itu paham fazawala amalahu mangka ilang iga iya mangka ilang iga iya si insan ngilangakan fazawala mangka ilang iga insan akmalahu ing pirang-pirang amale amalai desi insan dihimmatin kelawan cita-cita dihimmatin kelawan himmat zawal orang lingsir-lingsir maka orang lingsir-lingsir ya si insan akmalahu ing amal-amalanannya si insan dihimmatin kelawan kelawan nika zawal maka zawal zawalan terus-terusan iya si insan akmalahu ing amale si insan dihimmatin kelawan himmah summa innahu maka kali-kali setungguhnya si insan ya terutu iku nolak ya terutu iku nolak iga iya si insan anak si saking awak si insan bisa habin al-gopatihi kelawan sebab bersih si insan aduba ba'ing lalap ing lalap alat yang milukan mencelok igaya si lalap kan dawa igaya si lalap jarosima kasirotan jarosima ing kira-kira kuman bakteri jarosima jarosima ing kira-kira kuman bakteri kasirotan ale ake minal amrod nebab tanyakan saking kira-kira penyakit payaman umangka dari aman ya si insan ala si hati ingatase menjaga kesehatan ane hingga ingatase kesehatan ane si insan wassalamati jismi lan selamat jismi insan kurangnya wa ala jumlah tilan iku ingatase jumlah bagas lutil kal akdo mangkau tawi ngumbah mengkono-mengkono pirang-pirang anggota kula yaumin ing dalam setiap dina marratin iddatan kelawan pirang-pirang ambalan iddatan hitungan ba'isun iku ba'isun iku nangi akan lin nasyati kang
kanggo semangat. Wa tajdidil himmati lan nganyar-nganyar cita-cita kudu gelem wuduk santri mah ya. Pahat kudu gelem wud, endah aja males-males. Endah aja setiap nalar dari ha, ari nyekel HP mah cepet. Ya. Ari nalar mah ha, ari sorogan ha, ari ngaji ha. Langsung kekelepapan. Langsung kelepapan. Gara-gara apa? Gara-gara ini santri parilah wud. Wuduk. Cepat akan wuduk. Aja sampai ya. Terus wuduk. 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 Kama asbatahul atibba'u kaya olehe wisna tepakan iga ho'ing. Wisna tepakan iga ho'ing goslu tilka abdok bula yaumin ba'isun al-atibba'u soko pira-pira kedokteran. Ya, soko pira-pira kedokteran. Jadi dokter. Ya, secara ilmiah kedokteran ini memang benar. Orang yang selalu bersuci itu akan menimbulkan kesemangatan. Kesemangatan. Terus bisa berpikir positif, paham, selalu mempunyai himmah yang tinggi. Lihada kadua iki, lihada karena iki, karena iki ba'isun linnasyat wa tajdidil himmah, yamdahu muji. Sapa Allah al-mutatahhirin ing wong kang gawe sesuci kabeh. Haisu yaqulu li hadza karena iki gus lutil kal aqbula yaumin marratin ba'isun lin nasya ile. Yamdahu atau ni wudu langsung berang. Ya. Li hadza karena iki wudu yang da'ullah mujib syafa Allah al-mutatahhirin ing wong kang gawe sesuci kabeh. Haitsu yaqulu sekira-kira ne gamucap ide ya Allah. Ing ayat innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Setune Allah iku yuhibbu mendemenaken ide ya Allah tawwabin ing wong kang akeh bebalik kabe wa yuhibbu lan demenaken ya Allah al-mutatahhirin ing wong kang gawe sesuci kabe ing wong kang suci kabe wa qad amarna Allah lan teman-teman wis merintah ikana ing kita Allah sapa Allah taala bitatahhuri kelawan opon gawe sesuci qabla salat sedurunge salat. Harkat-harkat mujawaro. Eleng-eleng wang akekan pada iman ya si Allah dinakabe ida kumtum tatkala ngejenengakan sirakabe ila sholat imarim sholat paksilu mangka ngawasu sirakabe wujuakum ingrai-raini sirakabe mangka kumba sirakabe ingrai-raini sirakabe jawa aibiakum dan ingpira-pira tangane sirakabe dan maropik itu mengkamarin sirkut. Wan saulan musafa sirakabe birusikum kelawan pira-pira rambut sirakabe tawa sirah ya sirakabe awa arjulakum lan ngawasum sirakabe arjulakum ing pira-pira sikile sirakabe ilal kambain tumakamarin kambain kekiyom roro al-ghuslu wallahu a'lamu bis-shawab.
Amin.